ngejar layangan. Layangan tapi aja nubruk kancane. Lah piye kamu mayune wiri kok. Comoke anu ae. Paline karo arek cilik. Kan gitu. Paline karo arek cilik. Lah nyapa gelut-gelut e? Aja gelut e. Aku ngejar layangan kok. Gelut. Gelut. Cekut. Lah. Cekut e. Nyapo. Cekut. Kesah yang kena penak liguh. Iya. Lah tak gelut. Gara-gara layangan gelut barang. Lah iya kuwi to. Kuwi yo. Aku Masa melu keduran ae. rono terus layangan rono. Terus awakmu aku mulu wiri. Kamu nubruk. Ya ora ngerti to aku. Lah aku ning ngarep. Kambimu ireng kok. Wis. Gendruwomu. Lho mang ngelok nih, Man. Terus awakmu kok gendruwo. Oh, Wis. Iki kena domongi ora to? kuwi sik. Lah yo Wis. wani karo arek cilik. Wis gede. Kowe barang wis. Ya apa nang lak to? Ngelak. Mah nerek-nerek ini apa to? Lah aku nyapa aku Gak ngelak. pagah. Aku bisa ngelak. Gak pagah. Arek loro jan pedhot kabeh kok. Pedot-pedot Udah dhewe. banyune ning ndi? Golek banyu ning warung, Bos. Lah duwe sapa? Aku ora ngerti duwe kok. Nyolong nih, nyolong degan lho. Masuk sini. Jos. Ayo. Nang lho. Lah iki lho. Masuk. Damene kok Mana oh? Sing iki sapa? kowe. Kowe. Sing cilik Sing cilik sapa? Sing gede sapa? Lho, Sing dhuwur sapa? Nah, aku ndek panggul-panggulan iki. yo. Sor. Bongko aku engko. Wis to jajal sik. Ayo wis. Yo. Munggah. Yo. Angel lho. Iki gajah apa wong iki? Mati aku kok. Agak. Jangan yo. Kentena. Dan Patri. Lah iki wedhus apa iki? Yo lo cri. Bos cri, bukan. Mau kabeh iki. Ya iki arep sak penting. Enggak penting kabeh aku. Iki ya ini. Apa sing sor? Tak nduk dhewe piye? Kowe isor. Apa? Ora iso aku guru. Lah kono piye? Jajal sik. Jajal. Tapi mau ora iso lho. Lho. Wes. Kowe ae. Kamu wae jajal. Ya yo. Ayo dang. Repot. Kowe isor kene ndodok. Ngapa ada dicepat rasa? Dan Aku masuk. Wih, gede. Anu. itu lagi ketuturan. Di. Apa terap? Lah piye? Salah. Yo to ora iso to. Lah Kowe piye? ae. Kowe jajal. Sing sor. Heeh. Tak menek sak tak nundurke. Oh, Ngali yo weh, ngali yo. kokot ngali tapi didadaki. Terus kuwi, terus. Aja sisi to pin. Pah. Jelak ngelak iki. Yo terus pin. Terus pin saiki kas pin. Aja leren lho. Oh pin. Mah ra entuk. Bah. Pas wigian juga. Wah, indak sawah sik lah. Ini ndak sawah yo. Yak ngene iki po enak pandang ndak sawah. Kae nyapo kae? Kok maling kae? Kambile sapa kuwi kok dipenek iki? He. Lho, aja mlayu. Lho, aja mlayu. Wong ciri. Aku ditinggal. Rek ngenteni, rek